jane. Ket mang ngundane arek iki. Jare kate kerja nang kene kok. Bener ta arek iki. Wah, tak kok gak kon sing butuh kerja ya kon. Masuk aku. Tak kaya wis tak tinggal luru. Aduh. Nomor jajan. Tepak ya. Kayak mau. Assalamualaikum. Salam banget tuh. Nggih. Kalau Mas ya. Ini monggo. Nggih. Niki den kerja Mas ya. Mboten rumah hantu. Lho, kok gak ono ngedine Mas? Durung ya lho. Waduh Mas, kode ini. Iya, apa-apa. Saking Joko ini arek iku. Nggih, kula oleh WA teko Bapak manajer. Ayo. Wah, Wani sing kenal. iki berkas-berkas ku Mas, monggo sampeyan deloki. Ana tae nek lambi putih kaya ngono. Loh, biasanya kan lek wong kan ngono sih, Mas. Nah, niku berkas-berkasku. Sampeyan cek iki. Gak perlu ngenekan lek kerja nang kene iku. Gak perlu Mas ya. Terus aku jari bapakku lek mau sekolah dukur-dukur iku Mas, ambek menek ondo jarine. Ono sekolah iki sing lantai 70. Terus mari ngono Mas. Jurusan terjun payung. Ya opo Mas, aku dikon Kan ketok bak bener ding arep. nang arep kono mangga Mas. Ketok. Ono ki betul ono Mas. Ketok kan? Ono. Ono. Lah dik ngono iku, pokoke sing gelem kerja Nggih. tanpa perlu ijazah. Lha mek kene tok iki. Oh, nang kene Mas yo. Gak ada ijazah. Kayak nggih nopo sih Mas sini Mas? Mun bisa ngojo lah. Kok nikmat iku ngen nikmat ngono ta Mas? Nikmat ngono ta maksudnya? Lek sing nikmat-nikmat iku dik rada ngalor kono. Sing ngendi ku Mas? Ya rada ngalor kono lho. Ono gitu ya. Plumbon. Ya Ngalor. karo Mas nang nikmat ya. Kon gendeng ae. Balik aku Mas. Kan iki Nggih. rene nggae klambi putih. Mana lek rene aja nggae klambi putih. Oh, kagak klambi. Nggae klambi manakib. Oh, PE anu tahlil Mas. Nggae apa emakmu? Klambi manakib ngono gak apa-apa. Nang ngomong ono katel pak Mas PE oleh. Ya kon kate nglawar bengkel lah. Iki lho bocah. Cerita lah Mas iki lho. Nikmat Ini sore nikmat. radio. Radio Mas yang ngomong radio Mas. Kancuk direntek ae iki. Kok rasis ngene nang aku. Oh, iya, Rasido. Radio goblok. Kok ini terus darah ya radio Ini ini. Rasido sing wingi ku Mas. Sing wingi ya wis wis Oh, oh radio iki Mas. Yo. Ya Allah Gusti gak ketok Mas yen ono sretine ini gak ketok. Ate tak gawe pondok ya. Oh, iki radio nikmat ngono ta Mas maksudnya. Nikmat Apa radio. Apa isine Mas? Tausiah. Oh, religi Mas ya. Kon iso maca Yasin ta? Mboten saged. Lah lha kon kopian, iso maca tahlil. Iki anu Mas riwayat Mas. Riwayat lagi. Dugi sinten? Lho, Lah sinten? iki kirangan. Lah si kirangan sinten? Lah sinten kirangan niku? Kirangan sinten? Kirangan, Bun. Sinten niku? Oh, ini niat kerja ta? Nggih Mas, kula golek kerja Mas saestu Mas. Kula wingi lama ya Allah Mas sampeyan tes ribet Mas. Ono tes Zoom, ono tes Google Meet sembarang kali Mas dari jerakane sampeyan niku. Oh, ndelok potonganmu wis tas urin ta durung? Kula dereng Mas. Nah iku. Tapi tes perawanan nyambut. Mbon. Pun Perawan arek. perep Mas. Lungguh nggih. Monggo. Ngono Mas di silatno lungguh ngene. Modele aku teko waduk Mas ngono mlaku aku miring-miring tutuk kene akhire. Oh iki tutuk nek kok mat radio gak ngetine ya Allah. Biasa lho ngene nikmat. Gini bisa mantel Mas. Mas, aku oleh takok ya Mas. Iku 20 iku apa ya Mas? Mas. Wih, iku lho 20 iku lho. 20 iku lho. Apa Indonesia mesti Thailand ta Mas? Kene iki 20 iku mlebune. Oh, mlebune jam 20, jam 8 ah Mas. 20. Lah iya jam 8 lho. 20. Mas, santet Mas. Yo kanan sing kono mang. Oh, sing gowat dhewe ngono. Kon foto ta durung? Dereng Mas. Suci iki kene iki. Musola ya jane. Makane kula gak sandal Mas. Cek kula lho, gak sandal Mas. Seru-seru kabeh kita lagi ini lho kono. Semoga Mas. Sopan-sopanen. Yo iki 20 iki tayangnya ngono. Oh, tayangnya jam 20. Jam 8 Mas ya.
Mari ini ikatan cinta ya Mas ya. Buyare ikatan cinta mbek iki lho. Lho Mas sampeyan kok rokokan Mas, ruangan AC Mas, kalau rokokan Mas. Mas kebakaran saestu. Ono peraturan nih Mas. Iya kan kerja di ngene liyane. Oh, gak podo Mas ya. Iki nek ada ijazah. Oleh rokokan Mas ya. Oleh rokokan. Mangan oleh. Dari kopi ngombe kopi lho. Oleh mangan Mas. Bontot Mas. Oleh. Mbok dhewe. Oleh. Lah duwe Mas. Koput. Oh, iso. Ya cek iso ana wong liyane sing kerja. Oh, cek kene kok Mas ya. Iya. Ya wis Mas penjak rokok Mas ya. Heeh. Dek kene apa jam 8 iki ya biar ikatan cinta iki lho. Apa sing dari Indonesia iki lho. Oh, ganteng-ganteng iki Mas. Tau ngawasi. Iya, aku njene rada las-las. Rintian hati istri lho. Wah, Ku menangis membayangkan betapa Hai. Nah, Penggawean iku ya apa sih Mas kok di radio kok kayak krungu ngoten terus aku keterima ngono lho. Kan gak harus sih. ya latihan gacor. Slot gacor lho Mas. Hongkong. Iku Mas domino. Gacor kan Mas? Judi goblok. Oh iya sih Mas, kawan Mas ya. Ini seru. Oh nggih. Mas iku ono RM iku apa Mas? RM. Rumah makan. Loh. Lah iki mau jare radio kok tutup rumah makan lho Mas. Nyarno kayak wong mangan-mangan. Oh. Panganan kuliner. ono. Oh alah, ngoten ta. RM itu dudu rumah makan kan goblok. Apa Mas? RM iki channel e. Oh, channel Ini room ngono lho. Oh, room karaoke. Kak. Itu ya. Wamor. Bedo. Ono Mas gitu. Iki radio selawatan. Oh, radio selawat. Bisa aja ngomong sing ndek kono. Kon nek kepengin kerja kono rono. Tak rono Mas ya. Apa balik payu. Lho Mas melorot Mas. Iki karo tukang sing benak-benak minta Mas. Turun-turun kon sing ngerusakno. Sorry Mas. I'm sorry ya jenengku. Tak benakno. I'm sorry iku sing jago karaoke Mas di kono Mas koncoku. Oh, berarti iki jam 8 Mas ya radio Mas ya. Dadi kono aku kenal nang tonggo-tonggoku kerja nang ndi le kok cek isu. Gak seragaman, gak sepatuan. Iso rokokan kerja nang ndi? Nang radio. Radio. Ayo nang wis Ngono rapi Mas ya. lho. Durung ana wedok sing iso ngolehno arek sing ganteng wae. Radio Mas, sampean kok getun, asli getun sampean gak rapi-rapi. Ya rapi Mas, gampang iku. Sampean ro getune. Apa? Enak Mas, asli Mas untuk bun-bunan nang baru. Babi ayi alai rokok mati-matian. Nikmat mana lagi yang kamu dustakan? Ini dulu Sena. Tapi sampean gak sering ngoroi wong ana ya? Gak tau. Beke nguk sawangane. Nah, ini iki sing paling gak dioleh ngoroi. Oh ngono Mas. Jadi ini sing paling gak oleh ngoroi. Lek ngoroi berarti gak oleh Mas ya. Soalnya dosa ngoroi. Oh nggih Mas. Ya ono persyaratan mana Mas? Persyaratannya iku sabar. Sabar iki ibarat ngombene. Oh. Ngombe banyu sabar. Iku merek kita Mas. Iya, Merek siapa? merek sabar. Saya kan ono sing iku, merek ijo iku Mas Santun. Oh, lek iku enak kon. Iku. Kate apa mondok-mondokan langsung auto santri. Oh, iku Mas ya. Heeh. Iku sering tak deloki nang pas aku jamaah tahlil ngono iku Mas. Iya. Ngono tok Mas. Ya memang ngombene kudu ngombe sabar, bayarannya kudu bayaran ikhlas. Lho bayaran piro Mas? Yo. Tak kon tak kok bayaran kan jaluk dibayar piro. Yo sing akeh Mas sing gedhe lah ndukure 2 M lho Mas. 2 M. Iya Mas. 2 meter lho. 2 meter. Tuwa apa sih iku duwike? Sampeyan apa hang-hang? Duwe iki mentok sakmene lho. Ukurane duwe iku. Samoten tok Mas. Sakmene. Nggih. Iku mbuh iku 100 mbok 200 sakmene. Oh, mesak mluduk ya. Nek ricik mok jejer Nggih. sampai 2 meter. Oh iso Mas ya. Iso sih ya. Berarti aku bayaran ricik kau di kertas Mas. Pecis. Si aku ditelepon siapa ini? Halo? Dengan siapa? Dengan siapa? Oh, dengan Rio. Ada apa saudara Rio? Rame-rame Mas. Ini buat korek ambil. Ya, saudara Rio ada request apa saudara Rio? Oh, no request Mas. No. Request lagu apa? Oh, iya ngono.
Komang, lagu Komang. Ro lagu Komang. Iku sing gawe adan iki Mas ya. Isir-isir iku ambek kayu. Tumang. Oh iya sih Mas, kali aku. Curane. Karane Mas. Lagu apa, Mas? Mas Rio. Halo, halo Mas Rio. Lagu Komang. Ro lagu Komang tak gak? Komang Praja iku. Sing nyekeli wong di pinggir rembang iku. Pamong. Oh, lurah ya Mas ya. Sik iki ana penyiar anyar ya sing kate keterima nang kene. Gak ngerti lagu Komang. Iso request lagu liyane? Lagu apa? Kok anu, gak ono ta lagu anu? Ono Mas. Ya apa? Anu. Kayak ngono ta lagu anu. Oh, sik durung. Oh, sik durung. Sik durung. Sing genah kon iki request lagu apa, Cuk? Hah? Nemen lagu nemen ono gak? Oh, Ojo diuthiki ku ngucul. sorry Mas. Lagu nemen. Ya, lagu Nemen nemen. banget ya. Nemen. Wih, iki ngenes Mas wis gak nemen maneh iki. Ngenes. Ono ngenes 5 ya. Ya, ngenes 5. Sampeyan muter apa iki? Oke. Terima kasih Saudara Rio yang sudah merequest lagu ini. Kita dengarkan bersama lagu Nemen. Yuk, Jackson. Dulu. Mas, iku ngrempel iku, sanyone. Sanyo Iki iki tuh kan. ngene iki ngomong lagu. Ngono to, Mas. Iya. Biasa, son-son lawas. Oh, ngono aja. Kan mari kena mari dhewe. Estetik Mas ya. Iya. Berarti aku mulai kerja kapan nih, Mas? Si, aja di nang iki. Hah? Mulai kerja kapan nih? Nek kerja gampang. Temen tak gak ono arek. Yo, diarani temen iki awak dhewe foto, Mas wis erae koyo ngene, Mas. Pengangguran nang ndi? Di gua kono kene aku ya aku iki pinjol iku nagih-nagih ae. Sampe sak nono aku, Mas, ya tolong, Mas. Pisan ae, Mas. Sampe ora jeragane pean wis aku bayar piro gak Ya kan apa-apa. iki karo dajergane sapa? Sopo, Mas? Ki dikune mang. Oh, alah, Mas. Ireng jemuluk iku mang, Mas. Iya, pirang blas ngono wong. Sing akeh wulune iku, Mas. Iya. Iya wis, Mas. Iya apa? Aku oleh apa ae, Mas, teko kene, Mas. Lek kerja kene, Mas. Oleh barokah sih mesti. Alhamdulillah rabbil alamin ya Allah. Iki mang kene iku aja golek bayaran. Ngono, Mas ya. Barokah dhisik. Oh, barokah. Lillahi Ta'ala. ya pinter. Allahumma. Amin. Ya ngene, Mas. Duk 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 duk. Duk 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 duk. 5 juta kan bayarannya, Mas. Oh iso. Iya, sing viral-viral duk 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 duk. Duk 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 duk. Ngono iku bayarannya gede-gede, Mas. Cuma sampeyan ya radio. Oh saiki ku gak radio gak opo payu ya iki. Sik ana wong mana? Oh wis aman. Mas power iki, Mas, nang kene, Mas. Apa? Kalau balik nang motoku Ya dhewe. wis nikmati. Sampeyan siaran nyampe jam piro, Mas? Ya engko sampai Lho jamnya sampeyan menyertok. balik mang menyerir ini tak kon balik rene. Iku jam-jaman, Pak. Wis ngene Mas. Heeh. Belajar ngacor saiki coba. Ngacor. Kayak Iki siaran. opo ya opo, Mas yo? Halo guys, selamat pagi masih bersama Oh, ngono, Mas yo. Nikmat Radio. Oh, ngono, Mas yo. Hmm. Tak coba ya, Mas yo. Selamat pagi. Yo, kon kali dadi MC Ludro Kak. Kak ngono, Mas yo. Kak, Selamat pagi. Kok sih pancet, Mas yo? mburine Heeh. dindekno. Selamat pagi. Ngono, Mas. Kon kate buka shop balik selamat pagi. Ngono. Kan Oh. nyemangat-nyemangati wong. Ya apa ya sih ya, Mas yo. Coba Selamat hadirin pagi. dan pemirsa dimanapun Anda berada, Oh, masih bersama radio Nikmat Radio oh, ngono, Mas. 200 RM. Oh, ngono. Tak coba ya, Mas yo. Tak coba ya, Mas yo. Apaan sih? Hadirin, selamat pagi semuanya hadirin pemirsa radio Nikmat FM. Dimohon untuk mempelai putri untuk memasuki ke ruang ganti. Ning nong ning. Untuk mempelai putra langsung saja Ning, dilomot ke ning, koran-koran, ning. nanti dikorai Cak Lawi. Ning nong. Ya, Cak Lawi nanti bisa nyawi Anda. Ning nong. Ya gak ngono. Oh, duduk mantenan, Mas ya. Lho ya apa iki? Kan penyiar ya, Mas ikut disiarno, Mas. ya kamel bulan radio ngono. Oh, ambil assalamualaikum balik, Mas ya. Jajal ya, Assalamualaikum Mas. Aku tak jajal ya. Sama dengan ya.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna lillahi Iya. wa inna ilaihi Bong mas raji'un. bong. Ngawur ya sampean iki. Ya kon. Yo sing genah ngono lho. Wis kok tak latih nang mas apa ngedep kaca biasa kan ngono. Mas aku milih kopi nih mas, aku buka wae. Iki rapotmu. Kan perlu didadek kene, gawan balik. Oh iki tak kok balik iki. Ayo apa? Ijazahku terus ya apa mas? Lah iki sih. Aku di sekolah dukur-dukur mas nampakku mas. Lah Temenan aku iki. Sampai menek tower Gang 5. kon dukur-dukur sekolah yo. Misale kampus sekolahanmu iku lantai 24, petang puluh, 55, Iya. 2000 MDPL. Hmm. Kon iku ketik kuliah apa terjun payung ya? Oh iya sih mas ya. Kan iso flying fox yo. Iso macem-macem. Iso yo. Iya mas aku tak warai buku waduh sawan nang paling iki asli sawan nang ibuku wis jan seneng wis. Aku wis keterima kerja. Bojoku mas, bojoku sawan nang wis pasti tak critani Wis rapi kon. Wis rapi mas wong itu. Oh yo sip iku. Nah, iki Iku apa mas? sing rada abot iki. Kok abot mas? Iku kan kertas mbek Itu kertas. plastik. Nah, Omong ben amanat mas ya. nah iki Iku mas ya. ditempelno rene. Tit. Oh. Di ngarepan kono lawang. Oh, di ngarep iku mas ya. Heeh, ditempelno. Tit sampe muni tit. Lek tut mas. Berarti gagal. Oh ngono mas. Ngono syaratnya. Lek gagal gak semal bulan. Gak iso. Jadi lawang di kono iku Aku lagi ndelo mas. gak iso. Aku keren-keren kalau genteng tak buka dulu Kalau genteng. ya wis ngene iki. Dadi lek kerja di kene Oh iya iya mas. me syaratnya gak perlu ngenekan. Oh. Ojo resmi-resmi kayak ngene. Oh iya mas pun mas ya Allah. Ijazah gak perlu. Sing penting sergap. Oh ngono mas ya. Kan penyakitan jare. Iya Nah, ini bisa. ayan. Nah, di kene sing penyakit-penyakitan malah diterima. Oh ngono mas ya. Ya Allah alhamdulillahirabbil alamin kok aku tak sujud. Aku nang jak syukur mas. Lek penyakitmu gak sepiro nemen, aja nang kene. Oh ngono mas ya. Iya. Tapi nemen-nemen ya ini. Sekaligus pengobatan di kene. Oh alternatif Pak mas. Iya, Surabaya Malang ngene wadah. Ini baik pas sih mas. Iya. Iya ngomong tol mas. Ya, alternatif apa arane? Oh iya sih mas. Ya, Sama bakal ndelok jamnya apa sih mas? wis jam sak ngene. Berarti Sergep tak gak om. alhamdulillah insya Allah cergem mas. Kok aja diuti ngono ngene. Oh iki mas ya gak oleh mas. Bola paper ya. Oh iku wallpaper ya. Paper ya. Ngono tok mas ya. Oh alah mas lek ngono siap. Suwun sak tulunge aku suwun. Aku bayar piro mas sampean mas ngene iki mas. Hah? Iki lho aku bayar piro aku. Nang nang salah dibayar-bayar. On opo iku? Sepedaku di kono. Oh Gak parkir. apa-apa. Iya, jebukno, tolong. Oh STN ah. Lho ana wisan wis kantil lho, Jok. Oh iya aku tak cukup ya mas. Nah, Aku gak usah bayar-bayar nih berarti. Soalnya mau wi ku tau kabeh gelem mah, tapi bayar. Ndek kene ijazah gak ade. Oh iya sih mas, lali aku mas. Gak perlu ijazah pokok sergep. Iya iya. Bayaran barokah. Iya. Ngombene Sabun, sa salep, sapi, sa satu. Siapa sih Sabar. mas? Oh, sabar. Begini nek sabar tok kuncine. Oh iya mas, tak Nek sabar awakmu mas. sik gak iso sabar. Alwis tawakal. Aduh. Saiki urip iku. Sampai nih kasih nih wak ya, ayo siapa sih mas? Lah apa iki tak jenengi nikmat. Oh iya. Nek disyukuri. Kecil. Oh iya. Yolo. Udah, ngono iku mas. Iki apa iki mas? Wis tak terima mas yo. Ya Oh iki. suwun sing pakai. Iki gawe lek mlebu rene. Oh iya mas. Rupanya anak tamu mas, aku tak pamit di sini mas. Ya wis. Wis ngono ae. Wis assalamualaikum meneh jam 8. Nggih Jam 8, jam 7 teko rene. Oh nggih. Yo. Nggih pun. Mubeng liwat Lumajang tapi. Waduh, lumah-lumah diranjang mas yo. Sembarang. Sembarang. Pokoknya atau Lumajang, Hmm. wis kate cedek kene belen aku. Oke siap mas. Yo. Mas rokoknya mas yo mas yo. Lek kate ceklok, metu kudu gawe ceklok. Iki wis kan digawe mas. yo? Nek. Nggih pun, monggo. Yo. Assalamualaikum mas. Waalaikumsalam warahmatullahi. Ono kira arek kali yo kerja ae. Ya uangnya lagi zaman saiki. Yo untungnya ketemu Nikmat Radio.